gambare jambu kruwak. Ora apel kruwak meneh Mas Ipon kuwi. Iya. Kowe mbok kok iso Mas Ipon ki piye? Aku ya melu-melu karo kancane-kancane. Ledo nyeluk pon aku. Aku ya wage. Iya. Ya Mas Ipon kuwi sing gender kuwi dan elok tenan. Terus sing ngethuk kae sing sirahe kobong kuwi rambute kobong ana wernane. Ora aku kae kuwi kowe. Ya. Kowe kancaku ya penere isih adiku ning adoh. Kowe umpama engko dienggo tumbal gentene Bagong ya ora apa-apa kok, Nduk. Iya. Ya mengko dibekakak dhewe wae nang omah kanggo tumbal omah. Iya. Terus sing sijine Mas Resa ning bus tekan ngendi lho. Ngelayap. Malah medun yo juga meneh mengko wonge. Iya ora dadi ngopo, wis ora apa-apa. Ngenteng-ngentengi ning dalan mengko iya. Bang iki ora dhewe, tegese ora dhewe iki dikancani karo bintang tamu, heeh. Bintang tamune ya sing siji saka Ngayuk Yogyakarta kuwi mau. Saka ngendi? Ngayuk Yogyakarta. Sopo sing saka Ngayuk Yogyakarta kuwi mau? Denok Tatin dikancani karo Mas Garengpung. Sopo? Garengpung. Kok Garengpung to? Mas Gareng Widi. Ya. Munggahke utawa jumenengake Mas Gareng dhisik ya. Iya. Jumenengake Mas Gareng dhisik. Heeh. Ya karo disepoti manut kanca-kanca wis. Monggo sepote ati napa. Monggo Mas Gareng jumeneng Mas Gareng. Pripun Mas Gareng? Pripun? Padake daglane biyen. Lho sios joget apa mboten sios? Ya iso-iso ning yogane iki lho. Pun. Hop. Sing apik. Budaya iki. Budidayaning menungso iki mesti diaturke karo sapa? Prabu Puntadewa. Yen to budaya dilestareke Werkudara. Iya. Gimana, Mau? Do gak teke ora wayangan. Jare yoga janggar. Jakarta. Pimpinanipun Mas BG. Mas BG sinten? Bagong. Ayo. Kuwi ana tangtung ndak deleng. Ngene. Ngono lho. Ndak deleng yo. Betrong iki. Oke. Oke.